ning tenan mantun, Cinartan percaya apa-apa ki bakal mari. Nek kowe ora percaya karo aku ora bakal mari. Nek kowe percaya bakal mari. Oh, nggih pinados. Mugi-mugi mantun lantaran sing gawe urip, aku mung dadi lantarane muga-muga diparingi waras karo sing gawe jagat. Amin. Ketoke kowe saiki isih kuat ngombe. Sok nek saya tuwa, kowe saya ngrekoso nggone nggawa raga merga agamu kropos ora duwe kekuatan. Kabeh jero amu wis bosok. Kula niku njaluk tamba mboten njaluk ceramah. Percaya to kowe? Pitados. Ombenen. Wong ngrasake kowe teler sak penak-penake wong teler. Bar niku ae sembuh. Ning mantun to le mari. Mari, sak lawase mari. Kowe bakal ora watuk. Nggih, matur nuwun. Suthik aku. Ya nek tetulung karo sak pepadane iki aja nyawang karo wonge to, Mbah. Ditulungi kabeh. Kaya ngono ditulungi tuman wae ora. Ya wis, lara tenan. Lho, kok Simbah ngerti? Aku wis tau ya biyen. Oh, ambiyen dek kowe urung dadi pendhita ya tau ngono ki to. Wah ya wis tobat. Ning rak wis insaf. Aku saiki wis insaf. Lho, sapa kaya Antasena? Endi, Mbah? Ana dayom meneh. Lho. Lah iki Petra kok nggawa bendho iki kowe. Surasa dadakokean gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petra Kanthong Bolong. Iki Nenggala iki pamunaning satu sekti. Samake gunung jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh, gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa do kesusu, aja do suk-sukan. Mengko ndak malah ana sing cilaka. Siji-siji kabeh mengko bakal entuk tamba saka aku sing butuhake tamba, sing butuhake sangu tak paringi sangu. Iki sapa ngarep dhewe iki? Batobat nyuwun pangapunten Panembahan kula menika cantrik. Sampun dangu anggen kula suwita nembe sak menika saged sak pejagongan Panembahan. Sapa jenengmu? Kula Waryanti. Waryanti, inggih. Umur kawandasa gangsal. Oh iya. Ah kok rene ora karo bojomu? Tobat. Kula menika randha. Oh, randha, inggih. Bojomu seda Panembahan, pejah. Namung kerambatan uler. Lho. Kok iso? Inggih uler jaran sak andonge. Wah, remuk mesti ya, inggih. Lah terus lare kula menika 3 sedaya mbetahaken prabeya. Monggo dasaripun kula menika mboten gadahi pedamelan kula namung samben mriki tegesipun namung bebantu dhateng tangga tepalih. Monggo sedaya putra kula menika anak kula menika pengin sekolah sedaya. Nuwun sewu Panembahan menapa kula menika tasih pantes rabi malih. Oh isih. Lah terus kula nyuwun syarat supados wonten priya ingkang saged mengku dhateng kula. Oh iya.
golek beras kuning. Inggih. Terus bar kuwi kowe macak sing apik. Ya, inggih ngestaken dawuh. Ning syarate siji, kowe iso nek entuk bojo, ngladenana bojomu, bektenana bojomu. Inggih ngestaken dawuh, netepana minangka dadi wong wadon. Wanita ki wanuh ing tata. Inggih ngestaken dawuh ngabekti karo piyai kakung. Ngestaken dawuh. Lajeng beras menika kala mau dipun menapakaken. Dadi masak ngaten. Terus karo tuku parfum. Oh inggih ngestaken dawuh karo golek pupur. Inggih. Lajeng dipun menapakaken gorene engko tak donganane. Oh inggih ngestaken dawuh. Matur suwun menemban nyuwun pamit. Lajeng pinten dinten anggen kula saged pinanggilan jodoh kula. Nek ora 7 dina du gedene sesasi, monggo kowe entuk karo jodohmu. Inggih. Nek mbok sesasi mboten pinanggih jodoh, kowe mrene. Kuwi gatosipun tapek dhewe. Simbah kok njur ngono lho. Nyuwun pamit penemban. Ya ya sing ati-ati. Inggih. Nyuwun pamit. Inggih. Sapa kuwi? Kula penemban. Jenengmu sapa? Kula Suhin. Ngapa? Kula niki nggadahi penyakit. Mboten saged mantun. Lah apa penyakite? Kula niki nek mlampah sekedhik kemawon mengkis-mengkis. Terus jantung kula deg-degan bantre ra jamak-jamak, telapakan kula niku kemringket gembrobyos anyep ra jamak-jamak. Oh. Heeh. Jantunge banter. Inggih. Sokne rasah digas. Direm kok rak jantunge alon. Menemban menika kula serius lho penemban. Golek odong suruh abang. Pinten cacahe? 5. Terus godhog engko banyune dombe setengah gelas sedina ping 3. Oh nggih ngestaken dawuh karo kulinakno olahraga nek esuk ya. Nggih ngestaken dawuh mlaku ning nggon papan sing kebak krikil dalane kuwi men peredaran darah lancar. Kuwi mergo apa jenenge sing jeneng tanganmu metu kringete iki peredaran darahmu ora pati lancar. Oh nggih. Ngestaken dawuh pendak enjing. Pendak esuk. Mlayu-mlayu. Mlaku cepet bae wong gandeng umur wis tuwa. Nggih, engko nek mlayu-mlayu mah pedhot. Jantungmu kowe mati. Nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penemban sing ati-ati. Menika wonten sekedhik kagem tumbas rokok. Tak tonyo kowe. Aku mbantu ora pamrih apa-apa. Wis go bali ngono kok dolanan anake. Oh matur nuwun penemban. Ses. Filter apa kretek? Filter. Kleru. So nek rene nggo kretek aku ora doyan filter. Oh nggih. Ngetaken dawuh nyuwun pamit. Kula nuwun. Sapa iki? Kula pun tugiya. Nyambut gawemu? Kula menika laden tukang. Menyembahan kula niki ngangkat watu ageng terus boyok kula mak klecek. Sepriki niku nek nggo jejeg niku awak kula mboten isa. Niku supaya wangsul pulih ngagem napa? Sinartan percaya tak nehi tombo. Nggih. Dong kates nom. Nggih. Deplok. Terus campuri jahe deplok. Nggih. Terus bekicot. Nggih. Kuwi dicacah. Mentah. Lajeng dong kates karo jahe pupuke nggon boyok. Bekicote emploken nek kowe dul. Mbah aja sembrono. Aku senenge karo wong iki kaya ngene. Kula niku serius lho. Lah wis kuwi wae ming dong kates ro apa jenenge jahe kuwi popokno. Terus durut-turut. Oh nggih sampun mantun. Wis. Ning tenan mantun. Jinartan percaya apa-apa ki bakal mari. Nek kowe ora percaya karo aku ora bakal mari. Nek kowe percaya bakal mari. Oh nggih pinados. Mugi-mugi mantun lantaran sing gawe urip aku mung dadi lantarane muga-muga diparingi waras karo sing gawe jagat. Amin. Nun.
Kuwi kresek kuwi ra kok kek aku. Mboten niki sangu kula piyambak kok. Oh celeng iki ora. Sapa iki? Ora wong tuwa kok watuke kaya ngono. Ina nuwun panjenengan. Sapa kowe? Kula pun prayit. Prayit. Ngopo? Batuk kula niku. Mboten iso. Mboten saged mari pun entek-entekke obat napa mawon pun kula ombe. Nganti ngentekke minyak kampak. Angger kula leletke mboten saged. Sakake. Nggih. Kula nyuwun tamba. Hawatuk mergo ngopo? Lha niku nek sedina mboten ngombe minuman keras niku awak kula mboten penak. Mula kula tetep nyanding paling mboten nggih anggur orang tua. Kuwi sing marai elek ning kono kuwi. Watukmu ki tok gawe dhewe. Nek watukmu watuk penyakit ora mergo kowe ngombe, kuwi tak nehi tombo. Nek watukmu mergo penyakitmu watuke mergo kowe ngombe, rasakno. Kuwi undu-unduamu nggonmu seneng ngombe. Sing jeneng ngombe kuwi ngrusak marang awakmu. Ketoke kowe saiki isih kuat ngombe, sok nek saya tuwa kowe saya ngrekoso nggone nggawa raga mergo ragamu kropos ora duwe kekuatan, kabeh jero amu wis bosok. Kula niku njaluk tamba mboten njaluk ceramah. Ben mari pripun kok sampean malah ceramah niku. Kula niku nyuwun tamba tambane napa? Nek perkara ceramah niku tangga kula wis nyetel saben esuk. Kula ya wis ngrungokke. Wong ngombe-ngombe ngangge didit kula dhewe kok mboten njaluk sampean. Niki kula kepengin njaluk tamba. Pripun carane supaya mari niku pripun? Ya wis, tak tambani. Nggih. Gamping rong prongkol. Nggih. Kuwi engko kekke nggon apa jenenge rantang terus soki banyu. Kei karbit. Terus kae apa obat lemut sing sok doleske sapa jenenge? Hah? Sing sok doleske kok baygon. Autan. Seneng ta kowe autan? Niku sok tak campurke tenggen beningan nek kula ngombe. Nah berarti seneng kowe. Nggih. Kuwi autan kuwi 3 wadah lebokno ning nggon banyu gamping mau. Percaya ta kowe? Picados. Ombenen. Engko ngrasake kowe teler sak penak-penake wong teler. Bar niku ae sembuh. Ning mantun to le mari. Mari, sak lawase mari. Kowe bakal ora watuk. Nggih, matur nuwun. Nyun pamit. Mengke nek kula mriki selanipun jeng napa? Kula betake anggur. Aku ora butuh, wis kono ombenen dhewe nang omah kono. Nggih. Anggur merah mboten kersa. Ora. Napa sing rada modern? Vodka. Nggih. Mengke dicampuri kriting ding. Kriting ding ora. Wah, jan ngrekoso. Iso mari, Mbah. Wong kono kan ora dipateni ra ana marine. Ah terus mau jamune mau marahi mati wis benengke wae. Ora gelem insap kok.
Apa kok lemaku bekekeng-bekekeng? Ajeng matur ning isin. Sapa jenengmu? Kula Santosa. Ngapa? Lara apa? Anu, Mbah. Kula tak radi nyedak nggih, Mbah. Ya. Mungkin ndak krungu wong-wong sing cantrik-cantrik liyane. Heeh. Lah niki nek pipis panas. Loru nika. Sik. Sadurunge lara kuwi kowe nek dolan endi? Mboten klentu malam Jumat Kliwon wingi teng Parangkusuma. Jajan. Nggih. Ha kuwi wong ndek bojo ora kowe? Gadah. Mbok kowe iki mesake karo bojomu. Bojomu nang omah glo mentah karo anak, kowe dolan klambangan sak penake dhewe, dhuwit lehmu golek ngrekoso meres kriket sing kudune dirasake karo anak bojomu, tok nggo tumindak kaya ngono kuwi. Siji, kowe ndeder penyakit, loro, kowe dosa. Nggih. Ecoe. Wis. Kanikmatan sing tok rasake kuwi mung sementara, kuwi mung sedhela. Ning sesuk pitukane nang kono ngrekoso. Oh kuwi entuk karma sing tok lakoni. Nggih. Duh. Tambane napa, Premban? Aku ora iso nambani wong kaya ngono kuwi. Moh aku nambani. Upama tak tambani, kowe mesti kumat meneh. Ya ta? Ketoke ha. Wis kuwi ngayalmu nang kono kuwi. Wis kono bali kono dirasake. Aduh cilaka iki. Nggih diparingi tamba sithik-sithik. Kuwi tambane apa nek kaya ngono kuwi ora ana tambane. Kowe sesuk nek diparingi mari insapa ya. Nggih. Kuwi nyemlangi lho penyakit ngono kuwi. Kuwi iso ngrogoti awakmu saya kuru, terus kari mata tok. Matane sapa? Matamu kuwi. Nggih. Wis kono mulih. Boten diparingi pil-pil napa ta napa. Ora ana. Wis bali kono. Aku ora nyenggahke pil. Duh cilaka iki. Walah mbokmu, aku nyuwun ngapura mbokmu. Aku wis dosa tenan mbokmu. Pirang-pirang masyarakat sing padha njaluk tampa, aku moh nek kono nambani wong kaya ngono kuwi. Suthik aku. Ya nek tetulung karo sak pepadane iki aja nyawang karo wonge to, Mbah. Ditulungi kabeh. Kaya ngono ditulungi tuman wae ora. Ya wis, oh lara tenan. Lho, kok Simbah ngerti? Aku wis tau ya biyen. Oh, ambiyen dek kowe urung dadi pendhita ya tau ngono ki to. Wah ya wis tobat. Ning rak wis insaf. Aku saiki wis insaf. Lho, sapa kaya Antasena? Endi Mbah? Ana dayom meneh tunggunen kene.
Durnena panalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan Aneng prang Bratayuda lole kentos palu gimpol monyor-monyor duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Dipate, pripun Kakang? Niki sing jeneng Sabdawala. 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 Nggih. Pandhita saking Kembang Sore. Kasinggihan mekaten. Surapakra. Ora wangun dadi pendhita. Ora wangun dadi brahmana, ora wangun aglar wujuding resi mangreh para cantrik. Para manguyu jejanggan ingkang sami mapan wonten ing Kembang Sore. Ning gumun kula lho, Di. Lah kok dadi semanten kathahipun para cantrik manguyu janggan ingkang samya sumuyut ngersanipun Begawan Sabdawala. Njur keluyane nggo napa? Apike nggo napa? Upama papan pasinaon ngono ora apik Sukalima mbangane Kembang Sore. Tur dasare Sukalima niku dilenggahi pendhita kondang monyor-monyor kaya ta Begawan Durna niki. Lah kok malah padha suwita karo pendhita Gunung Nangnong. Suwita marang pendhita sing mapan ana ing pagunungan sing durung karuan ngelmune apik apa ora? Ampun sok ngiyas karo wong liya to Kakang. Ketoke kaya ngoten nek tak sawang manter cahyane. Yen pundi? Lah nggih ketoke manter cahyane nek nganggo netra batin kok cahyane ketok. Oh, sampeyan niku mengaya-wara, sampeyan niku mengada-ada. Katon peteng dedet limengan pasuryaning Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Sampun kinten kula menika tumambuh menawi boten klintu nyumurupi wonten ing gambar-gambar ingkang sampun ate kula sumerpi panjenengan menika apa pancen kepara saestu ingkang nami Begawan Durna. Bener, aku Begawan Durna. Wong sakmene kok iki padha ngerti yen aku Begawan Durna. Saka sing tuwa tekan sing enom nek diwenehi gambarku mesti padha ngarani yen kuwi pendhita kondang monyor-monyor Begawan Durna ya Kumbayana. Ya. Ingkang wingking menapa saestu Patih Harya Sengkuni? Inggih, penemban. Kula pun Patih Sengkuni. Ora usah basa. Karo cah gunung kok basa ora. Iki memang pendhita gunung Dipate ora usah dadak basani. Ora, aku kok kuwatir. Nek aku ora basa mengko nek aku kewirangan lak malah ngrekoso to Kakang. Sampeyan niku pancen Patih Jireh. Patih Jirih. Karo wong desa kok basa iki apa? Awak dhewe iki wong kutha, piyayi-piyayi, para her-her, para luhur-luhur. Mungsuh pendhita kere kok dadak basa iki ngapa? Iya ning aku ora usah ngendika ngono to, Kang. Aku iki tratapan nek. Aku ki wedi. Wedi ngapa? Iya nek Sabdawala wae ora apa-apa, ning cantrike kok sajake wong-wong sing do seneng gelut. Mana? Mbok endi ngono dadak mana ora. Alamat lah nika mburine nika. Loh. Ora pangling putuku Antasena? Heeh, Mbah. Aku aturke bekti ya, Mbah. Heeh, tak tambah. Kowe kok nang kene? Suwita karo Begawan Sabdawala. Cah goblok. Cah bodoh. Lah kowe kuwi duwe Mbah Begawan Durna. Bapakmu wae kempi-kempi kumacelu. Suwita marang Begawan Durna nganti entuk kawruh panunggal, kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kok kowe iki putuku dhewe tak anggap putuku dhewe kok malah suwita karo pendhita gunung ki janjane sing tak goleki apa? Coba, Sing tak goleki apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur ora ana gunane. Ning nek kowe suwita karo mbahmu Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu kasampurnan kaya bapakmu bakal keturutan. Kowe njaluk ngelmu kawruh panunggal kaya bapakmu bakal keturutan. Lah kok memilih ngelmu saka wong gunung. Paling polming Pak Boletus. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lenggok suni. Malinge menggok asune Sengkuni. Nek udu kanca wis tak kampak cengele to. Apik-apik kok ngunekke wong sak penake dhewe. Loh, nyatane ngono kok Antasena? Ya, matur nuwun, Mbah. Ning aku kok kepi-kepi lan kepengin suwita karo Begawan Sabdawala.
Sone wis aku rampung necep ngelmune Begawan Sabdawala, aku tak suwita karo Simbah Durna. Kapan? Kapan? Formulir pendaftaran wis entek lho. Nek ora ngenteni sesuk pendaftaran anyar ora bakal iso mlebu ning pasinaon Suka Lima. Ya, tak ngenteni sik ana pendaftaran anyar Pertapan Suka Lima. Lah rak ngono, dadi pon yang kuwi bombong. Ora, Penemban Durna sampeyan tindak mriki iki jane arep apa? Ngene ya Sabdawala, jane aku iki gumun. Gumun setahun jegleng serendenge atase anak Prabu Duryudana dawuh kalawan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati ngendikane anak Prabu Duryudana nampa sasmitaning dewa negara Ngastina bakal kuncura anjayeng bawana. Kawula negara Ngastina bakal ketaman ayam tentrem rukun uripe yen to ketunggon pendhita saka pertapan Kembang Sore kang aran Begawan Sabdawala. Mula banjur utusan aku supaya sowan ana ing pertapan Kembang Sore ingkang wigati bakal mboyong marang panjenengane Begawan Sabdawala. Nah, Penemban, gandeng wis cetha apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing pertapan Kembang Sore, mula wektu dina iki, ayo tinggalen pertapan Kembang Sore iki. Kowe tak boyong nang negara Ngastina. Pertapanmu sing ming saka triplek iki, ayo ditinggal. Ming harbot. Gendenge ming kripek ketiban bluluke pecah. Nek kowe sowan negara Ngastina kowe suwita kesana Prabu Duryudana, kowe njaluk omah sing kepiye? Mbok iki bakal keturutan. Magrong-magrong tingkat 3. Apa piye? Pagere saka Sela Perbata bakal keturutan. Kowe njaluk titian gajah iso keturutan, njaluk titian kereta sing ditarik singa cacahe 8 bakal keturutan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Pertapanmu iki rasa tok gagas. Cantrik semono akeh lebokke pertapan, kunci terus dijugruke, mati kabeh. Terus kowe engko sowan nang negara Ngastina wis ora ana masalah apa-apa. Kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk pangkat Tumenggung. Kowe njaluk Brana Picis Prabaya, Wastra, Sandangan Bludru Sinesotya bakal kasembatan. Ning waton kowe gelem menyang negara Ngastina. Penemban. Nadyan papanku ming sarwa Cumpen, paparku ming sarwa Prasaja, ning tumrap aku betah nang kene. Merga nadyan aku diguruki nganggo Brana Picis, guruki nganggo derajat pangkat, nek uripku ora tentrem muspra tanpa guna. Ora aku ora iso numanjakake ngelmuku marang sak pepadaning urip kanggo bebantu marang para kawula sing padha mbutuhake kelawan aku, kuwi tumrap aku muspra tanpa guna. Mula sing gedhe pangapuramu nek sampeyan rawuh ning papan kene arep mboyong kelawan aku, nuwun sewu nadyan mbok iming-imingi nganggo Brana Picis yen perlu bondo jagat iki mbok lumpukke. Mbok sokke nang pertapan kene aku ora bakal kegut nderek karo sampeyan Penemban Durna. Piye? Kepiye kowe mau? Muni apa kowe? Wis tak pikir lemu omongan ki mau. Sabdawala? Kowe kuwi sadar ora? Kowe kuwi genep panca indriyamu ora? Kowe adu arep karo sapa? Kowe adu arep karo sapa? Iki Pendhita Durna. Wong sak donya tepung kabeh karo Pendhita Durna. Aku termasuk Armet. Apa Kang? Armet. Sing cah kondang niku artis. Kok Armet? Tentara nggih niku? Nggih. Aku termasuk wong sing kondang. Dadi kowe rasa merno-merno karo Begawan Durna. Ayo, mangkat to. Mangkat to. Mangkat to. Nek kowe ora gelem mangkat apa kelakon aku kudu peksa karo kowe. Lho. Kok sampean ngendika kaya ngono? Aku ki wong merdika lho, Mbah. Aku ki wong merdika, Penemban. Dadi aku ora kabondo dening sapa wae. Kene iki ora kebawa perintah negara ngendi wae. Sapa sing tekan papan kene iki ora iso meksa marang Begawan Sabdawala. Neng Begawan Durna iso, mergo aku nguwasani sak jagat raya. Ratusan donya iki kabeh tau suwita karo Begawan Durna, tegese aku duwe panguwasa sak jagat raya iki. Wo lah wong kok umuke kaya ngono lho. Sing duwe panguwasa sak jagat raya iki ming sing gawe jagat to sing gawe urip ya kuwi Gusti Kemahanasa. Nek sampeyan wani ngendika kaya ngono kuwi tegese sampeyan wani ngembari panguwasaning sing duwe jagat, sing gawe jagat. Ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek sampeyan arep meksa karo aku njajal, mang peksa. Ning sampeyan ora iso meksa karo Begawan Sabdawala, tak sumpahi
eneng pendhita kondang kewirangan ning Kembang Sore. Penak kesik kula tak metu. Teng pundi Dik Pati? Ngerokok. Teng mriki mboten napa-napa. Mboten, kula tak ngerokok ning jaba nonton pun nonton tulisane. No Smackdown. Loh, yen ngono padha karo kowe nduwa karepaning Begawan Durna. Nek aku nduwa kersane piye? Oh, nek ngono apa-apa aku tak ngruda paripeksa karo sampean. Areng ngruda paripeksa karo Begawan Sabdawala. Ayo. Kowe ngejak apa Begawan Sabdawala? Nadyan yen perlu pertapaan Kembang Sore iki njaluk dibiyuki Batang Sayuta. Kurawa samapta ganti sawegeng diri. Ora gelem tak bayang menyang pertapaan saka 5 negara Ngastina aja nglakon dosa. Oh! Larah getih ana ing pertapaan Kembang Sore. Antasena. Heeh. Ngapae? Aku mung pengen krungu ngendikane simbah sing keri dhewe iki mau. Sing endi? Sing keri dhewe iki mau. Arep omong apa sampean kok ana tembung larah getih ning pertapan Kembang Sore? Wong dodol saren kok. Ora, aku pengen ngerti kowe omong piye. Kowe omong piye? Dik Pate. Pripun? Mpun le udut. Mpun. Tindak mriki? Emoh kula teng mriki mawon. Ajeng nyumet melih. Engko nek lara lho paru-parune. Kajenge ya ben mangrampungi dhewe. Nek simbah nyumbari karo Begawan Sabdawala, cantrike sing ora trima. Nek sampeyan arep ngetake para sata Kurawa, rupak wani, jembar wani. Ah, pancen putu ngayal karo wong gerang keparat. Kowe mbelani karo Begawan Sabdawala. Oh, Antasena ora njaluk dawa umurmu. Metu njaba tak tututi. Ya, ayo metu njaba lekane ati. Wonten menapa menemban? Gumun aku man. Pendak-pendak swasana tentrem kok mesti gegeran. Pendak-pendak swasana rukun kok mesti congkrah. Ning tak pikir-pikir pancen Gusti kuwi adil. Adilipun tur dasare lelakon ing jagat kuwi memang ana rong perkara. Perkawisipun padang peteng bungah susah. Bejo cilaka mati urip lan sak piturute. Nek ana tentrem mesti ana gegeran. Nek ana rukun mesti eneng congkrah. Kuwi wis dadi adiling sing maha kasa. Mung sesa-sesa titahe bisa nampa kanthi penggalih sabar apa ora. Mekaten Mremban.
Lajeng marang Paduka paring dawuh mekaten, Kurawa teka kapandikan Begawan Durna pengin boyong karo aku ning negara Ngastina. Tak tolak. Begawan Durna nesu nganti tantang-tantangan karo Raden Antasena. Man, wonten dawuh. Nadyan to kowe wis tuwa wis keladuk yuswa nang aku percaya isih marang kadigdayanmu. Lho iki, parang Paduka. Kurawa singkirna aja gawe geger pertapan ing kembang sore, aja mbebuthek banyu bening kahanan pertapan. Nun ngestaken dawuh. Bubalna para cantrik, para manguyu jejanggan, indung-indung ulu guntung sing padha mangarsama titik lenggan samengko kon bali marang papane dhewe-dhewe, aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Nun para madal pasilan nyun tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ingkang suwun. Muga-muga kanthi nggonmu ngundurake watak angkara budi candala sesantining para sepuh tansah mangya kamulyan sendika ngestaken dawuh. Oh sampean pamer nang kene nggawa sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Wis gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katitehan. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Gong tak antil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngopo sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Metu coba tutut yo. Lakon matandang sing pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doting pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dhe ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kurawa tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos.
Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ora mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka Karang Kadempel njaluk pamit joge, njaluk pamit Siwa Semar. Runanggono magawe gelar ira wang-wang. Wah. Mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ning gelar Siabang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakiling anak-anake Kakene Semar. Sing Kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoke ngaradan Pakde Surtayu kundur ora. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balekake marang Pakde Surtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pakde Surtayu.
godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu e garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak cebloke maksude Kula dudutane saka njeron bumi. iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, Pun. meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus? Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus? Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani gada ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane? Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semelang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-brek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene. Cendhangane ora. Pendhita macem apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, lena pangendhamu cacahke Kalanjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mo. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tilang apa? Golekke. Kang, Kang. Wedian. Kang. Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
Ana apa nolo kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun merga dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Iye, Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngampet-ampekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane, Mabura. carane Sikiling gedruk lemah ping 3. niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek meh di atas tanah iki itu bisa lho. Ngumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatane. Weh lah Bagong ampuh gareng ampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mengko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge. Mati. Wah, niku wis apik. Merem ngampet-ampekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampeyan niku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja balekke Gong. Wis kowe ra sampean
Santai wae to, wis ora sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ra wani iki jenenge. Gong wae wae. Oh. Wah kandhane kaya ngono. Dok gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan garing timbles saka ndir Gantara. Entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Diceblokke sak dodo, Mas. Ceblokke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo bagong. Ngatos-atos wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Menjana Bagong keceron iki lene blok iki. Ning ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke cak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Moh. Ukuran 3-4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki patih kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta? Lho uga Dursasana tak ajar timblis
Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing gati sawika ing diri, Truk. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati, nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya nek mati madya ki Candra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Ah, piye ora glelek? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati ya. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene,
Kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kuwi edan kuwi kang traininge sapa ya? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek kerangan. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Antasena, iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan niki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Tru. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petro, mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petro. Gong. Ayo, Gong. Sik weteng kula ora, Petro. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, ja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune kok nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petro, syarate Pandhawa rawuh ning Karakadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro, ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok mripat. Mung kere, mung batur. Wani marang Prabu Kresna.
Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlakunekke Antasena anake Werkudara wong dlogak-dlogok unah-unuh ngalor ngidul ora iso ndodhok ora iso basa piye rasane aku nesu padha aku Mas aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak ora mbelani awak kula dhewe mboten ning kula mbelani bapak Semar ngono to heeh anu iya anu nggih Mulane pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggalih. Serada penak e weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Tak nggo ngentut matus. Ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro Garukaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe. Aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didadel sumute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni, Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis dingonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ra metu ayo ming kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Menek Ndara Garukaca, Ndara Antarja tekan kene, tata-tata, Gong. Heeh. Pakaryanmu kowe, nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki.
Penonton piye engko nek durung karo kanca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 mendoro ta sira metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata dian Gatut Kaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Ya, Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh, nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangkene menden. Wani kula menika dasaripun rasa kakehan gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gimbol dasmu, Petruk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk dimeleng ora wani lho, menengo crawat iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cewek menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk
gembol dasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petrone pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo mang potol. Ndak selak potol dhewe. Mang potol to. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking Ragos, mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandu. Lho Petro kok wis mati. Empun. Kena ngapa, Tru? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ora. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titip kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Ae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben rapopo aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Caedan ora. Amon Surawarta, Jawata imbang yen para padha. Dirle. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe. Surasa dadakoke an gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petro Kanthong Bala. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake gunung jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis ki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku.
Kresna sinayang manggelung mintanaken dewe kramanira kang mitiraning astaneng asta jernyatanipun Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng Paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kantong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyong wonten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika Paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan Paduka Yai Prabu Darmakusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk non ngestaken dawuh. Koko Prabu, nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik? Tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta lang rumiyin. Menawi kula sampun mangke damel padhang negari Ndrawati, tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Kakang sowan nang Praja Ngamarta, mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lha kok ora kaya sagedagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowaningipun Kakang. Yai Haji, wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna maragake matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluyane Nirmala Temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Lima Sada. Ngantipun Kakang geger karo Petruk keneman nenggala kendhang Kaprajondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa?
Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining si Adi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Yo. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring adawu. Umpama pun Kakang kuwi kembang si Adi sarine pun Kakang geni si Adi urupe, ora bakal dipisahake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu. Wengakna permana jati. Ayo Gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis. Yen Sadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe. Baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngareping kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Bapak Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho nggih, Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ono Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Iya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Bajra Ndamar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning Karakadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta.
Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik, ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat paisaning muboto wayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula. Kahanggo sesumbar lindo bumi gunjing kumaludo kondur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara sapa iki durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit Wadyabala lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak ngono Nalindra muda sapa takon karo aku Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Ret. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Lonjong botol aku mung ngirit Prawadyabala wigatine.
nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada isa direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tresmak bathuk mata mloro ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, dalah yen ngono sing edan nemoni macan. Apa abamu? Ayo, babar pisan ngibarati kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pripri pang-pange. Kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane ngatiku. Bapak Pemban, pangandika maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan Pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang. Naminipun Raden Janaka, kula kawon Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada. Ora mbok balik kanggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe. Kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa?
Kula sampun mangertos sinten ingkang ngidra pustaka Jamus Kelima Sada. Sapa Yayi? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok si Adi ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Si Adi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati ndugamana kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhitayat mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Bang mangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilora Petruk kandhung bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilora Petruk. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi jan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow, jengkulmu mlocot ora. Gawe Werkudara nglelengi ora jamak. Ora lho, tak ajar dhewe-dhewe kok. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Kundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune doten. Udat-udat ora ndek kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak ketoki kukune anjing.
Ndak mbeler. Ha iya. Bapure Bagong. Nek omong sak penake dhewe rumah saku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehna gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lawerku Dara. Wah, kowe menenga ta Mir kowe iki ngisruh manane ora. Niki arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa Kulun? Oh, mastu nama sidhap. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar, piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manipaya. Kresna Senayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ingkang padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing gareng-gareng penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.